patung Pandhawa. Selamat ulang tahun ya. Nami ya gue. Jadi apa ya Gi? Tak serahkan. Terima kasih ya. Ya, lah. Nah. Mas. Wah, jadi cantik iki ana kancane. Ya ya. Halo, Bos. Mana anaknya? Halo, salim dulu sama si Mbah. Yuk jalan yuk, jalan yuk. Gede yo Mbak yo. Oh, siap. Ayo tengah lah. Tidak ada kita ini. Jalanmu kayak kan nanggung lali. Terus coba. Tunggu saya angel-angel. Ya. Lagi pada main apa ya? Mana sini? Ayo. Mana sini paling? Wah, timbangnya. Bener. Orang kagok. Poin. Aja ngewel ah, nyekel yang ono ngewel. Alah wis menang iki bel bojore ora nututi bel. Suwe ya sira aku. Besar. Paling gede. Bara tenan kandhani kok. Piro kowe dengan video kae. Tambah. Wah, ya ana kecurangan kae si DMK iki. Sah ya. Masih ana timbelnya siji iki lho. Surah timbang ora iki. 1,15. Barang ubah. Ora apa-apa ditimbang paling mur 4 gram kok. Wis lah kowe telu ngono wae. Tadi. Buat kok 1 kilo. Sakat ya. Kita saksikan penimbangan dari panitia. 70 gram. Iso pas. 70. Mau piro bel? 70. Bisa lagi apa? Beres. Wong ira nang kene yo. Jadi
timbangnya. Bundalnya lah timbangnya. Bundalnya timbangnya. Yang ini sih. Nol. Ya wis lah kamu masalah menang 10. 110 gram. Ikan terbanyak Pak Teng. Nah, ini apa kodok? Urut. Juara 3. Pak Teng menang. Pak Teng kabeh pokoke telurute. Sama-sama. Juara 2. Den Bas bagus kene. Sana. Elo, weh, ra sida turu ya. Masih dowo. Matur nuwun. Kuwe lho. Weh. Juara satu. Tek harga, Bro. Tek harga. Apa sih? Dirisake wong ku ya. Juara 1 ikan terberat. Deres. Ya, makasih. Juarane, juarane. Yos, juarane loro. Kowe